Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Kiai Haji Abdul Hanan wa ahli baiti, sedanten kanca-kanca santri peminat ilmu tafsir dan ilmu hadis ingkang kula hormati. Ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Singkat cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut tentangeran ning difoke irang. Gara-gara niku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki ning perantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Ku nangis. Nangis ku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra di sepura jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi probleme ketika kamu terlalu melarang, iki masalah bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Lah ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh, nek ora. Betul nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat wis sing ra salat apa tiga. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar bete juk duwe kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya, tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan enggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan engko sik, bakas engko sik. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nek nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Nah ya gede-gede ke mari piyambak, anggere gede-gede ke isin piyambak mari napa. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak ku apik tenan turu sak gawe gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam melaku-melaku rata turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak dijak melaku-melaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh-rohin itu problem jadi. Oh bapak demi keriting memang kan. Pak Mustafa demi jenggot kan. Pan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain itu nganggep Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpaki mbek Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir
ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndangak rugen-rugen niku ndak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndangak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndangak. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel gak aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai nyara saiki. Cah cilik nomor tok ora usah nembut biasanya. Itu nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan sekitarku. Ben dolanan nang masjid. Dolanan gerbang malah kowe sudah bingung. Ngrame ya enggak ganggu khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ra penting, penting kula Jumatan ora tau neliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kaidah kali ibu gerah, saya di rumah gugah, totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika, nunggu Gus Bak Wungu misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam, apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam, Gus ibu gerah gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu ba'dal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup wong anak iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruh kan delok bolot misalnya kan. Wong aku es kiai celok wong alim, seneng delok TV nganti saiki yo mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku yo eskal. Nah, cawe itu seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane, aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karman ora tak mikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku lha sinetron kok mbok pikir. Kita sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iku. Berarti kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa pemeran ustaz tersiksa. Lah nama lampir kan kamu kan gak mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Abel sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim.
Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngeridung ini, kue sholat ya mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan, ngeridung niku setan. Kue kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setanan, beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat kok. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat kok. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik, aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadi ana wa kafilul yatim ka hateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan iki seringe ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas yang kliwat itu udah adik. Nah, zaman gue goblok kan mesti ikhlas loh. Nah, cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri yo ta. Bareng dadi kiai, rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lah apik endi kan. Kamane kok pangel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok biasa iki. Ning bab iku lho. Ah ya, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mau nasro kiai politik Mustafa ora menarik cara dia. Jadi, nah kalau ada setan seperti itu tinggal itu loh mak lampir. Lu kula lah sering dirudu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim ya, menah ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu diudah. Makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh, tare wangi ngaji ngene perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo ora saiki nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lha malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo lek mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran. Tapi piye-piye perintahnya pangeran. Iki umatnya Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh. Gotun ngurmat umatnya Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai. Setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalau pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun sange senenge kula sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ra pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan itu ora mungkin Mustofa balas aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Ya mokal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki pek. Mosok wong jegoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustofa maksudnya sing tak gojok Mustofa. Ora wong jegoten liyane ora Mustofa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustofa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng nang mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ki bayangno ora mokal. Wong jegoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo aja. Mus khusuk ngene kok aja Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintahe setan, mergo ujung-ujunge nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf ku perintahe jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono, mulang ngene iki prospeke opo nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah pangeran. Allah nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khas rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khas hubungan nak kowe warasatul anbiya, khas kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama mbek umate kok hubungane di manajemen. Umat sakmene iki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Niku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wes suul khotimah Allah sementara tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah ya. Orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus. Paham ya?
Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir, tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kan. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora roh gunane. Sujud itu kaleng ngene gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok karena takok ngono. Bodoh-bodoh akhirnya lo sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa soban yo lo sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya bodoh, wong tahu sujud kok getun suwe tanamo to. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku sepegatan suwi kok cek akrab. Aku sepegatan suwi kan. Aku cek akrab itu. Kowe cek kenal Mas, mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing karo kan dapat digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah sekomene cari referensine. Jadi kan aku pernah digodho setan, Mus. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho kok setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensi ini diwaca meneh, tambah pinter. Padahal kowe wis gak belajar mendagangan pitik wae. Ditakdir